Bintang tamu kenamaan bintang campur sari Indonesia, Mbok Ganden. Ganden maju, jalan. Ha, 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 ha. Bapak klitah-klitih kaya ora kepayon ngono. Ora ngono, aku nyawang basa raimu rusak one kaya celengan. Alah ngger golek pan samplokane direwangi pecicilan kaya ngono. Andira ning omah anake ting benyinyih ra karo-karo. Kemaki mureng reng. Bojomu lemu lak mergo dingoni wong digawe. Lah nek mun jagake ingon kok kowe ngono tenan mati garing. Mati. Nak garing mati nek mbok ngonoke kuwi. Heeh, alah mbok sumpah. Lemu dingono ndek ndasmu. Ngene-ngene iki ya tanggung jawab arane wong lanang direwangi kaya ini ki mergo nggo nyukupi kebutuhan ngomah. Ngono kuwi. Lah nek perkara bojo tak gawa ora kok terus tak jalukke sokongan dingon iki ora. Ya mergo bojo sing ayu kuwi mulo tak jak nek ditinggal ning omah padha karo nyepaki tangga. Oke. Kose sing kari kuwi mau apa sing ra nganggo mic? Ngene iki gur guyon aja mbok prakteke tenan ya. Sing ora nganggo mic apa reng? Geting aku. Wong lanang ning ngarepe para tamu diwirang-wirangke. Marai salahe kowe iki nyawang aku mung sekilas kok. Lho. Matno den baguse gareng kok aja mung sekilas. Genep kok 10 menit ngono. Kelak mutah kowe. Srik aku. Bojo lemu kok dingoni wong digawe. Ora ngetok-etokke. Lancang. Kowe iki tak uneni iki mbok yo nesu. Tak elok-elokke kaya ngono iki mbok yo nesu. Wong dilokke kaya ngono kok meneng ae iki lho. Sapa? Kowe kuwi. Lah wong dilokke. Kupingmu iki apa selen ta? Kuwi mau ki aku muntap, lu dira inggil. Kuwi iki nesu. Untung kowe ora tak tengi iki. Iki nesu tenan. Lah kok meneng ae. Lekno linggis kan aja. Pak jajahe kupinge ngen tembus sisa. Iki nesu. Amarah. Gareng ki wong apikan tenan. Dilok-lokne kaya ngono kok malah guyang-guyu. Aku seneng aku jan seneng tenan dek kancaku iki tenan. Ngomongan kok karo wong pupune kelet ki ndelalah angel. Angel tenan. Wong kok jan. Iki anu dawuh saking Pak Sugeng. Kon ngaturke fragmen entit. Iki dawuhe adadi sliramu ragil kuning. Aku sing dadi buton ndokmu kuwi wong entit kok. Kowe iki mudeng cerita ketoprak apa ora? Oh, anake Sartono ya melu pekokno kaya. Nek iki ragil kuning iki Damar Wulan ngono lho, uta. Lah kok iki ndokmu ya poyane ndok buta kaya ngono. Lho. Buta ngono. Reng, Damar Wulan ki ya nganggo arit. Damar Wulan ki kudune ki pomone disoting ngono iki ning nggon syutingane ketok 50, Pak. Karene sik. Aja lewat wong wedok. Wong wedok anggere lebokke lemari sel ngono wis. Lho, ngene iki. Aku wis krasa nek Pak iki mesti 50 tok. Genah. Matamu lho ya ngerti-ngerti paling. Aku apal kok isan kok. Nek sing iki mesti 10. Lah tenan iki 10.000 nek sing iki. Alah, kita ya muda-muda tenan. Buta-buta galak kalian Ale Sewu Kutha dari Londo Kalikatir Selogiri untuk keluarga besar Kalikatir ya. Jadi saka Selogiri rene iki numpak kendaraan mulo 50.000. Lah nek sing 10.000 ki mau rene iki mlaku. Ya ora apa-apa, wong ya kok
Gak apa-apa. Kandhane niki apian kok. Ora nesu mbok dipiye-piye gak nesu. Ya, Dik, entit, Dik. Daturke, Dik. Ada-ada. Ya, ada-ada. No. Cerita ketoprak malam hari ini si entit tokoh ragil kuning diperankan oleh Mbok Ganden. Kemudian ya tokoh sejati diperankan oleh Mas Gareng. Pira Mas? Langsung entit. Aku kene ra mbok raga ra iso. Panji Asmara bangun, sliramu ragil kuning. Panji Asmara bangun. Alah iya abape iku lho. Aku sumpah aku rasotah nyekel kuwi aku gah gilani. Mula ki nek anjlok ki ngonokane aja didokone. Kuwi kok nek kleru. Sing mbok geret kleru. Lah gilani. Alah, Dri. Kowe ki ya ro barang koyo nganti kemrungsung. Nek sing geret aku kok nek Hah? Kowe mau ngomong cilik ta? Loh, kecil. Iso ngatasi ra nek semen. Kecil no. Mosok teko ngendi-ngendi. Masya Allah. Kok miring nengen. Jan cara genah tenan gah aku. Mambu ki gah. Awas engko kleru sijine. Golek mik iki sing apik. Mikmu iki kurang ajar. Suka laras sone apik. Wong mik kon meneng nang kene lungguk malah jagongan ro kancane. Blang dung keleng. Panji Asmara bangun. Panji dek ngentut. Kana dek. Oh kana ta. Nonano sing nandur timun gede-gede kuwi sapa? Kuning. Hah? Enamu nyek manang-manang. Alah mbok rasa kemaki ngono lho, Reng, ngono lho. Omongane mbok sing genak ngono lho. Nyuk, tokoh entit ki ngono kuwi. Oh, bindeng ngono ki. Ngono kuwi. Oh, tuwek elek pekok. Ngono ya Nyuk ya, Ruk. Lah punya karo beruk. Enamu nyek manang-manang. Nyuk timun ini. Ya mun entit ngono. Sing nandur timun gede-gede kuwi pon Kakang Entit ngono. Oh, lah mbok nek dijemur. Kowe gelem ya? Kowe gelem ya timunnya ini? Kowe gelem piye timune kuwi? Mantet aku mung takon wae, Kak. Nan ora ya ya apa Alam tenan iki Net. Mantet aku mung takon wae, Kak. Wah, mung tak kanca. Gawe tak bali meneh, mung tak kanca wae. Aja mumbul lho, aja mumbul lho. Ayo ngomong, kuning ayu. Ada orang, kuning ada ngomong, nyanyi, ada ngomong. Ada ngomong, hei. Kok kaya kondektor anak. Aku mana sesek gila aku nyamang. Ada ngomong. Mikmu jeglak. Ada ngomong ya ayu. Sing nandur bligo. Nandur bligo. Bligo kok ya. Lah yo bligo. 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 Nandur bligo. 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 Bligo Reng. Bligo. Lah iya. Ayo bligo. Gede-gede kuwi sapa? Angin kuning, nandur yo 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 ame yo
Namiye mliku. Aja. Halo piye? Ayo namiye mliku. Ma. Bligo rek. Mlikune wis gede lho mliku. Gila aku. Bligo. Lah ya bligo mergo bindeng. Udah pindah dari ini bligo. Bligo. Keri aku malah. Wis keri yang ora kambon ora keri. Aja kaya ngono kuwi ya. Kaya kuat-kuat men ngerondo kok 20 tahun. Opera nut-nut. Ayo diseko no maksane. Brenyeh kok diseko. Seko pinak foto. Banyak apa nak iluneng ayo ngundang nyeluk entit wae to ya. Tekan ya, Tit. Iya. Sing ngetengi wedhus. Kuwi sapa? Tit. Ingat nengi wedhus ae ta? Heeh. Ingat nengi wedhus ae. Sing Sing ngatangi tukang kendang ya tet ya. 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 wong sing tak tekokne kono. Lah ya aku ngerti seksine ya aku kok. Kono kulih mulih main pas posisi mendem kae kok aku hafal kok. Mesti karo kono. Aku ngeterke tok, sumpah. Gur gocekke ndase tok. Padha wae. Jarang kena. Gak wis. Si ante tatine rumangsa diece Ragil kuning katresnanipun Kakang nun waspadakno sapa kang ngimba dadi entit iki ragil kuning Kang Mas Panji Asmara bangun ragil kuning Mas genti mik lanang mlebu Hasing bau tidak sedap para tamu nyun pangapunten ketoprak bubar awit karcesipun nipis gak aku ngapa ketok kaku tarakku tenanan bae sing mlebu ngene agah joli sing tenan joli ayo mas gak aku mbok nodai wang gak apa sing wedok ki sing aku kok sing kemayu kono iki piye apa sok wedok merkosa wong lanang ya ora merkosa ki mau anyep-anyep tarakku apa mas hah mas wah jan kaya gegek ra payu entet wis diaturke sing klasik Mbak Yu klasik Mbak Yu apa ki mong permintaane ana rondo teles ana buta-buta galak 1000 kutha nek ale ya ora mungkin sampai nyanyi ale moh ya ha buta galak moh 1000 kutha moh ale moh anu rondo teles moh anu minggato kono wae iki aku duwite iya ora apa-apa pek ora apa-apa
Alah, muri pek-pek. Ora ikhlas nyok. Karo brebes mili. Gak, lahir batin PN nyok. Dep-dep ku nek mati aku iso layat nyok. Iki ya padha tukang gerong iki ya iki. Ayo sing klasik ta ayo. Sing klasik. Wis tak benggang ki sik kelet meneh. Sing mung raga marah bener mau. Tenan kowe iki ning glethakke ngono ki mbok yo golek nggon sik ora. Reng. Nyok gede. Gak penak blas kok. Kongkong dhuwur. Reng. Ya, Bos. Iki mumpung urung kondur Mbak Noni. Nggih. Mas Sugeng nyuwun bambangan cakil. Mas Sugeng. Wah aku ora nggawa cakilan ki piye. Lah ya wis nggawa wong wis. Alah wong ya untung wis merongos kok padha Anu silihno untu Mas enek untu ondo. Dadi kabeh gen iso ngenyak-nyak cangkemku. Ora usah nganggo cakil ngene wong malah elek nek asli ya malah nek nganggo cakil ke malah bagus kok. Oh alah. Kok mlebune ambune apek kok. Wong iki ora kosro mento ya. Cakile sapa? Cakile yo kono ya. Oh kowe Janaka. Heeh. Ya. Anu Janaka gak iso megagah ben ya. Ya ora apa-apa sae-saesane. Anu kelet tok. Wis sedelok wae iki gur nuruti karepe. Iya. Ya sak rampunge. Iya Bos, iya dur, rambayar robo wae. Aku ya jan Duwite sing nggawa aku. Iya Bos, ya bener sing nggo kono sikotku ki mang ngantek jarem ki tungane piye jare. Kok senok janjene ora tiba-tibonan lho ki mau. Nek tumpak-tumpakan kok mau ditumpaki bareng jan wenting cah kuwi bae. Yuk. Kemuja. Diatur ki. Gareng edian. Gah rasota. Basa mapan sik iki gak penak gah. Bar awakku lara kabeh. Wis tangting ae wis.
Cara genah ngono. Syukur. Kapoke kapan? Padha lorone to? Bu Isan. Jan persis kaya celengan Isan. Ah. Ayo rambute kaya rambut jagung. Kaya nyunggi keset. Kapokmu kapan? Enak banyu apa ora iki? Pak nggo ngombe ya? Ora. Nggo ngombe. Mangane ngopet. Yo rekasa wangi iki ya, mbokne ya. Andani nek meneng kono sikutku ki nang kene dengkulku sing lor. Lah kowe lara dengkulmu, lah aku mbok entep ya abrakan semono kaya. Net ngono terus wil ngono. Kapokmu kapan? Aku kudune iki aku sing nang dhuwur butane, kowe iki janaka niku kudune lak ngono keterangane. Lah aku rong mapan salah wis mapan sik aku ya ora serontok tak tumpaki sisan kok. Heeh. Pokoke anggere udan-udan bengi-bengi ngene kemrungsung isana. Cuk, blok. Wil. Alah, oh ya gur padha dene nafsu jaran tenaga pitik. Apa kuwi? Apa plenyek bar. Kabeh belas. Pun Pak, lah. Iya ning urung rampung, mbok gandhen pokoke ijik. Masyaallah. Ora sah fragmen, awakku lara kabeh. Padha. Anu wae, nyanyi sing klasik wae ya. Alah, kowe iki wis kaya wong kurang mangan ya mbok uculi. Igothok ki ra ngisini-sini aku to. Amoh kabeh. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Hei. Cah kuwi ya ora cetha. Wes kesel yo. Kurang ajar tenan. Sane Tek. Ah wong prahman ora nganggo mati. Aku kowe bakbuk. Ono lek mung karek. Nek ra kena dikandani mulih kono doan. Ono apa kon cetong. prahmene iki wis lha apa ora iso nabuh liyane. Wes, hae dengkulmu ki garene. Wes sisan rasah melu-melu. Patenono bubar. Wong rekasamu ya rekasaku kok. Mecah loro wae. Ndang, dona boprok dasmu. Ating titah titih. Kowe iki ngapa? Anu kabel-kabel jabuti wae. Ra cetha wong tuwa. Disuwuk. Piye? Marem to? Piye? Kecut ra? Piye? Maju. Hah? Genduk ngono. Genduk wong kuwi pasangan kok ora genduk. Oh ki sing orisinil nggur separo kok. Separo bonggol gedang kok edan kok. Lho. Wo, lah bareng mbok gandhen rene kok nggo bancaan yoga. Wah, kesenengen. Wis kono, kendang, kono. Tak enteni kene kok nek wis meteng laporan ya. Ayo, mudhok wis. Ora kemudonan. Sing klasik wae. Ayo, weh, ditata. Kowe tukang nata kendang, ditata. Kowe nata kendang iki 3-5 lho, ditata. Ayo, Mbok. Melu Diaturke, Mbok. Melu sangkur yang sewengi amoh. Lah.
Kok ngene kok mung swidak lah. Iya. Abang kok diparingi swidak tenan engko. Swidak antino kei balsem jare panas, njaluke hand body jare. Wis wong tuwek-tuwek wis. Ayo sing nyanyi diteruske. Gandeng aku wis kesel aku tak leren sik sedih. Teruske sing penting ngombe sik kok. Iya, Mas, kowe dang endi? Wis resik ora ana apa-apa iki lho. Ngomong loro piye wong wedangku diombe bojone terus diombe kene kok. Aku ganti rauman. Ayo, sing klasik, Mbok. Oh alah golek pan samplokane dhek. Mbok sing ngadel iki legi-legi iki pahit dhewe iki. Pahit iki dan Sing iki mau legi kok. Legi lah kok iki pahit danane. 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 Ladan kok radil. Danane. Rene ora arep nyemprot aku. Aku nuruti kowe wetengku mlembung kok. Ngombang-ngombe ae. Ayo kene pelok barang. Jos tenan kacang kira. Ya nek njaluk ki sing apik. Slendro nenem barang ngono apik. Slendro nenem barang. Yo, slendro nenem barang. Barang bosok. Hei! Bacot, Mas. Gak iso bali. Malah apik ngono kaya wong busung lapar kok. Malah apik ngono tenan. Ya Allah. Andane bojomu asline bosok kaya. Rai dusek nganggo ngonoan. Oh, ganti semprot. Dimanis-maniske. Dimanis-maniske. Ra dimanis-maniske. Enenge kok ngene iki. Pelok barang. Kok ngene arepe dipek polisi rasudi ya. Polisi tidur kuwi ya. Lah iya. Bola kon ngrabi polisi tidur. Nek gelem tang kowe dadi polisi tidur melu mau tak edak-edak. Aku sing wong kaya ngene ora sombong kok piye. Ora sombong lah kowe ki dipek apa? Wujude ra memper ngene kok. Aku arep dipek juragan, Mang. Juragan apa? Juragan biting. Sik to, menggeh-menggeh aku sumpah kene. Paspor aku nek ra ngudrukan gak iso Mas. Alah wong kowe pas ora pas ya wis mbok omongke pas kowe kon dadan. Iya nyates pati rasa rek. Gustialah kaya persis kaya manol. Marah ngendika Bakone ra enak. ingkang rino wengi dadi hati Asu. syukur ngono iki
Walat kono ke. Kapok. Nah, syukur. Ah, wis. Prasaja tur bisa aku gak usah cedak dek malah tom-tomen mama arep nggo apa kuwi gecek ndase dan ra cetha lah iya rupane kaya weden sak kuwi nyat kuwi MC apa trane garong dong e lah Allah kaya wong ra nditungan padahal mendringe pendrindil plirak-plirik matane. Jan. Rati kejemi pokoke tenan. Nak GG pati. Kaya sing tunggu perapatan palur.